Palakna mendhuwur. Iki guys, carane. Ayolah sayang. Lah wong nek dikandhani kok muring-muring ae. Ini mbok aja monyong. Wong jek esuk kok karek bongkok kok. Nek ora di ngono ora blas mosok kon anake make. Ayo Bu Kakak sapa? Alesan iki enek ae. Ya nek ben Tegal ora usah dijabut. Ya ora usah cir. Ora usah. Angger anu kok wis rasane diwangi malah kaya ngono. Males. Kon njupuk pisan ae kok iso. Niki lho ah. Pemirsa. Ikilah pitulah pake. Dadi mbah mak iki yo. Lanjut pemirsa yo iku mau. Ya seperti itulah sifatnya pake pemirsa yo. Regawe wis diiwangi, wis diopo, paribasane wis candak kabeh lah. Kacang alhamdulillah mae panen ya pemirsa. Iki melanjutkan soalnya sepurane soalnya mae terlalu sibuk bener. Jadi gak mau fokus ning konten ya pemirsa. Dadi niki mae sakjane kadang ki wis gawe video 2, 3 kaya ngono. Cuma ki wong mae gak iso ngedit dhewe ya pemirsa. Dadi menunggu anak lanang ya kadang loro tapi ki sing siji wis kemaleman. Dadi ra sida kaya ngono. Lah iki mau mae meneruskan ngusung kacang ya pemirsa. Sing ngusung kacang ki wis anak lanang. Anak lanang wis. Kan soal iki nganu pemirsa, sakmene kae iki ya. Sakmene kae iki terus terang pemirsa sing jabut iki pertama ki mae dhewe pemirsa ngantek jam antarane jam piro ya pemirsa? 10:30 nek gak jam 11 pemirsa. Lah, kuwi mae dhewean soal iki ya seperti biasa. Anak lanang kan jam karet biasa cah nom. Terus mae muleh bariku balik neh Mas Adi tak gugah ya pemirsa. Maksudnya ora tak gugah, tak parani engko salahne. Mari kuwi ijek antara patang gulut mbah petang gulut pemirsa. Terus mae balik neh mrono karo anak lanang dua buti ngantek bar. Padahal kuwi pake iki yo wis intine gak melok rewang lah pemirsa. Wis gak melok jabut, wis gak melok apa. Lah iki mangki mae njaluk tulung. Pak, karek sak antarane karek sak bongkok, Pak. Andi karo mae wis kuwi iki. Terus terang ya pemirsa. Kan yo jenenge wis kesel. Walah gegere rekek-rekek pemirsa. Rasane apa loro kabeh soalnya digebut digebut sekali langsung bar kasar iki ngono. Lagi mau kan jek gasik ya pemirsa. Jaluk tulung. Wong Mas Andi ya urung tangi. Soalnya kok nek gak ndang dijupukke intine apa nek ngarani lelet ngono pemirsa. Lah nek mae kan pikirane mae kan sekali diunduh ya langsung dusung kabeh kaya ngono. Kok sekali wis nglumpuk ya dipethiki kabeh. Dadi ki ora incrit-incrit saithik, engko neh saithik disambi ngono ki mae gak kuwi pemirsa. Dadi ki seumpama blongkroh iki ben sekalian blongkroh, lah nek beres sekalian beres kaya ngono. Iki mang muring-muring pake pemirsa seperti biasa nek dijaluki tulung apik-apik ki yo muring-muring. Dadine yo sepurane nek emake ning konten ki kadang adu bacot alias adu mulut.
Mmm, Pak iki soalnya wis ngono kuwi. Intine ya wis kaya ngono lah pemirsa, omongane gak pernah apik. Dadi seperti biasa ya pemirsa. Lah iki mang sakjane make ya arep budal pemirsa. Wis mak iki gak pernah anu, wis masak. Tuh kan, wis ape berangkat golek apa topo. Wis pokoke nek urusan ning omah iki nomor disampingkan dulu. Wis bar nglompokno seperti biasalah gaweane wong wedok. Nah, benih kae ya wis bengak-bengok tapi wis tak kei mangan pemirsa. Jadi nek sing make sing wepek sing mbah iki dekne aman-aman saja. Tapi nek dekne dijaluki tulung pisan, kasare ijek gasik dek makate urung apa nek ngarane, urung wayah. Ya wis nremuk kaya ngono. Nek make meneng ae iki gak ngerti, tapi nek make ngomong, walah deke terus Wis mak anu ya wis pemirsa iki make sekedar cerita kenapa pake mau muring-muring ya, soalnya dijaluki tulung eee, njupuk kacang jerih karek sak bongkok kaya ngono. Saiki pemirsa, sing ning Tegal mae tidak di video ya pemirsa, soalnya terlalu sibuk. Wedine udan, soalnya ning Tegal ndek iki ya udan. Jadi daripada nanti kuatir sama HP-nya, wis pokoke diumbrukno sing penting wis tok omah kan aman pemirsa, gak tukul ngono lho. Nek ning kono kan tukul dipangan si bagus. Loh, iki engko godhonge kenek dienggo pakan, dadi gak usah ngarit wis dipakani lung kacang, dadi make karek putik-putik. Wis karek putik-putik. Nanti bar dadi beres siji beres kabeh. Lanjut iki pemirsa ya sepurane nek ketok saugen. Wis iki mak koyo ngene, iki kan esuk diputiki iku wis seleren nyadak liya neh kirane anu ngono pemirsa. Tuh. Karepe mak iki yo nyandek gawean iki gak usah iren, tapi iki nek wis rasane dicandakake dhewe wis padha ateng nek gak diperintah pemirsa. Tapi nek diperintah yo ngono ki mang termumu alias muring-muring. Jare nek pengen rezekine lancar ki karo wong wedok kon aja galak-galak ya pemirsa. Tapi yo wis kaya ngono ki mang. Lho, pemirsa. Wis tak pepe. Nah, dadi kaya ngene pemirsa. Nek ora yo nganggo gunting tapi kesuwen mak dadine ki sen tak kenekno ngene. Oh nek wis ki dipepe. Ape tak pepe karo sak kacange kok ditotoli pitik, dadine ki yo diputesi kaya ngene pemirsa. Oh kan 2 kali pemirsa yo entuk pakan. Entuk isine. Dan dibene pedalae kan yo tukul. Ngenteni dekne ora dicandak-candak. Nek dekekne muring-muring, nek wis mari nyangeni wong pemirsa.
tulisan. Urung, Pak. Sik. Nek tentang kan kuwi, urung kuwi, urung enek nggone dikelok engko nek betet-betetan piye ngono. Aku mangi ngene, wong balik walah wong angel kok ngono. Wong urung cencangan tak pikir wis cencangan. Ya mulai aku urung sing duwe ora maksudnya dhek kan gak pernah demek ngono, Mbak. Gesit. Lah kecuali sing duwe ngono. Lah biasane ki yang ambus-ambus ngono ni. Heeh. Cuma tak kei apa-apa ki lak moh. Berarti krasa, Mbak. Heeh. Apa dicoblos Kei irunge. apa-apa ki kok moh. Biasane kuwi ngambusi aku, rambut apa ngono kuwi. Nek Hmm. makani apa ngombeni ngono kuwi. Lah iya terus jarene ora kena mulai ngono. Besok ki wis kena wis tak jadung kena ki mau. Wis tak makani kebon ndek meneng tak jadunge tak bisik ngene adoh jan tande wong isor ini nek gak krasa. Gelem yo. Heeh. Lah iya. Terus tak cekiki tapi tak tentang elekan tapi nggocol ya cek nanti entel wong dawa. Nek karo sing duwe dhewe kan iso mbah lulut ngono lho. Biasane ki ya lulut to ni. Ngono lah, berarti krasa mbah wis Ngambusi aku bareng ngono biasane ki. feelinge pedete krasa. Anu ngerti klambi barang ngono biasane kok nek aku ngombeni ngono ki kok. Iya. Ki mbah ning godhog, Mbah. Ndang-ndangak entak-entek nang ngene ngono. Godhog dhewe, ndang. Aku putik apa tak godhog urung entuk lho, Mbah. Malah ta ngono kae ngono. Ya Allah, Mbah ndak mandumi iki kok nek di kuwi. Pelek mes. Lekmu ceritane panen sing edak-edak, Mbah, sing adoh ki gak usah ngono. Mbok godhog dhewe? Ndang. Ora wis. Ndang, Mbah, gak apa-apa. Wis ora nih, gak. Wis gak duwe ta? Gak duwe gak apa-apa. Ora usah. Iki lho, Mbah. Gak usah. Godhog dhewe. Aku kok sak piring-piring ngono lho. Dikekne Mexico, Mbah. Wis ben ora deh angel Yo, walah wis gak apa. Godhog dhewe. Yo, wis matur nuwun ya. Aku iki pengen sisan ngono lho, Mbah. Barani ngono. Wis pokok ndang opak neh. Opak. Wis ki pemirsa yo, lho. Iki mak iki arep godhog urung tok, soalé upes-upes ki urung entuk isi ngono. Dadine yo perlu tak godhog. Iki mau Mbah Tas pemirsa yo ngakon ngeloh pedet. Berhubung pake wis ora enek. Yo ora sida. Iki mau takon godhog dhewe. Soalnya omahe lumayan adoh pemirsa. Nanti ngene Mbak ngerti. Wes iki dioperasi alon-alon. Soalnya kok nek gak mak iki gak ngarah anu pemirsa. Dadi mak ngeloloni sak anune wis putik-putik ngono. Nek wis kesel pegel gegere ya leren. Rasane koyo dengkeken, soalnya iki
dodok. Tuh, wite lho pemirsa. Dawane mbok. Soale mecer siji-siji arang berakah. Kalau itu anu kayak iku lho pemirsa. Bulet nek gak di no. Nek akeh-akeh yo angel. Soalnya salom. Nek jek adem iki ora sumuk pemirsa yo. Yo ora gerah. Tak buka aja. Ulet pemirsa soalnya iki alum. Gagangnya alum, gak kena dikerepes. Petok. Wis sak kobrin, wis tok omah ki wis gak mikir udanan, gak mikir tukul. Soalnya wis ning jero omah iso dicandaki sak wayah-wayah. Awake nek pas nganggur, nek pas piye, wis intine gaweane dhewe ya pemirsa. Nek wis pegel ya leren kaya ngono. Beda nek melok uang ya diharuskan, tidak penak ya pemirsa. Nek melok uang kan dibayar. Nek iki kan bayaran ngene dhewe. Dadi ya sak genahe. Mak irunge buntu. Wah, kenapa pemirsa gak mari-mari perasaan mak iki yo gak mangan es. Beda nek ngombe es ngono piye neh. Gatel. Alergi debu, alergi apa iki pemirsa. Soalnya yo maklum dikelilingi semua udara dikelilingi dengan udara yang tidak segar. Soalnya serba kotor-kotor, intine yo ning samping, ning ngarep, ning guri, ning jero omah wis tidak ada udara sing tidak mengandung apa ya pemirsa, ngerti dhewe lah pemirsa ya gak usah disebutno. Oh, lawang dilebi pitik ya kok iso mlebu bangeten. Marai saking rapete omahe ya pemirsa. Ngatek padha iso brosot kabeh. Hah, gurakno tulung wi, gurakno wi. Gurak tulung, aja sambat tulung. Ijek esuk. Tulung. Wes digurak. Ketuguri. Aja kaya pakan kowe nek dikon apa iki anu. Lebih ning guri lawang guri lebih. Pitike yo njaluk mangan kuwi. Syah. Hah, syah. Hah, dah dikuwi.
Alon-alon ah wis kedadakan iku. Nek digurak kerak brosot pemirsa soalnya bolongannya akeh.